jalan malam tuku roti ke. Itu dia. Siapa tuku roti? Donat. Oh. Kasih tuku. Tuku. Si jalan malam. Malam-malam. Tasmu. Tas. Jalan malam, jalan pulang. Kita jalan-jalan. Jalan pulang. Tuh. Jalan pulang. Pulang jalan. Waktunya pulang. Jalan-jalan, curut. Jalan-jalan, cerut. Ontol mbuten, cerut. Iki lek lungguh-lungguh nang kene ngono, mbake lungguh dhewe. Saduk, Mbak ya. Adem tapi. Angin kok. Lah iki ada Pak Uwa ngrokokan nang kene Pak Uwa karo Mimi bir. Iki. Kayak anu padha main. Iki apa iki bakal bunder-bunder? Ini pau anu bakpao. Bakpao. Oh, dimsum. Pak Tuntuk enek aku langsung ketik. Adus sih jelek ngumbah manuk paling. Gayane ngumbah manuk, alasane wong siji kuwi panggah eneng. Mok lolokne ae karo cemblek mesti molokne Ikan diri. sapi limusin barang. Jopok iki Pak tua-tua padha tamacok. Tamacok iku main dhuwit ngono kuwi. Kropiak. Ayo keblebung apa? Ayo. Malah kencek ngono kuwi. Kencek. Nang kene iki lho numpak 68A singgi. Hah? Lek nang kok kene iki. Ya aja to, engko kacih mecakne lho. Ngono kuwi enggak setia kawan namanya. Tapi 68A yang tadi Sowipol. Ayo entek pisan jembrek diubah ae. Kita. Disone dah ning mono dah. Ndi? Golek dison nek. Ad Lagi mobil beli ranten. Nek kurun kilo. Aku tambe ukuran karo. Aku tantekne pas lungguh mang. tonggen mall ngendi kene ya? Yo golek jiso toilet. Jiso ki toilet. Kancaku beser. Aku yo beser jeke. Lho. Dolan klitih. Premik. Hah? Orane pun ngate lomble. Munggah medun piye to iki? Panae toilete munggah medun. Kalau depan kalau kae lho. Iki. Cek akeh wong mipik sepatu. Cek akeh wong mipik kene lho. Prek kene ya kan? Kene iki saroma jiso. Udah ra gelem ya.
Sik nguyuh sik lah. Dah.